saben wong ng cerita uripe dewi-dewi, nanging ceritane Rema, sawijing remaja sing isih luwe mirip ungi suwi tanpa rembulan, uripe muuli molas, nanging rasa-laraen dipanggunge wis ora isa ditung nganggo ongkong. Rema urip ing puma cilikpinggiran Des desa, sawwise wonggon saya perep paddu, pungkasane padha lunga siji-siji, pemah kuwi dadi sepi kaya ora jiwa kejaba nafas nemahewi. Saben esu, Remma ngedepi bocor retak ing gamare. Banjur ngusap pipine serodo abu amarga Aku kutu tetep kuat ben aku ambu sapa maneh sing iso nulungi. Gumam Nanging omongan kuwi ora tau didelok, ora tau didangun, ora tau dileni mangsuli. Ing sekolah, Emma pancen uran dhewe pangpan. Wong-wong anggap dheweke aneh. amarga kerep dhewe. Padahal dhewe dhewe amarga saben ngedep wong Hatinya mesti dilarang. Siji hey, Tino ing kelas, kancane sing jenenge Dino Ngedai Rema karo ekspresi Sama Heh Rema, kok iso to dhewe aneh? Oh, Jojo, kowe kuwi wong sing seneng ngrasani bocah-bocah Nimburi Yoto takon Dino harus suara sing musuh. Emak Emma kaget, dheweke ora nating ngrasani sapa-sapa. Ora den, aku mung wis lara rasa kakek alasan koncoku ngomong dhewe yen gue munafik. Peceto saiki nalika bermuku, Emma linggo ing bangku, telung meja sing wis atos warnane. Lapase aman nang kabut. Banjur dheweke ngetepi lirik kanggo awake dhewe. Gusti, aku harus nyoba percaya marang uang Emang sabun tak cedera. i, aku tansah dikecewa i Aku aku iki kurang api Itu panjang orang-orang yang benar-benar tulus kamar -e aku Dewi yang bisa berdoa aku Tidak rasa lorah Dan yang terus berlangsung. Aku mau kepingin dari si jiwa Si jiwa yang uang sehingga gampang Suaranya awan nanti meh orang lagi ngroso dia minta dia ngertiin wingi wingi memang ada percaya marah-marah tuh dia mau pergi sing ke sana dewe-rekan kan sendiri diterot ya neng gapet tuh narik pikiran dia di bawah dia tapi tuh prema banget dia benar aku ngesalah omong ngajeni ngaku aku kan bosnya kira salah